Tegese melarang niku menging ngoten lho kok larang murah. Menging Sinun Prata anu jeneng iki nduwa keparengane Sinun Prabu Kresna rawuh teng negara Mandura. Lah iya. Dasare apa kula tak takon? Kula tak takon karo sampeyan Sekar Jayakusuma niku nggone sapa? Lho, kagungane Prabu Kresna. Lah sing duwe arep melu kok ora entuk. Sing duwe arep melu tekan negara Mandura kok ora entuk, dasar sampeyan apa? Aku iso malihake negara Mandura. Apa ora saya apik nek sing duwe nderek tindak teng negara Mandura? Mula katingal peteng penggaling Sinun Prabu Kresna menika awit Sinun Prabu Ndarawati ora dikeparengake tedhak dhateng negari Mandura. Ming Sekar Wijayakusuma sing diparengake tedhak wonten negari Mandura. Lah niki mengakibatkan ben sananane le omong to. Niki sing jalari Sinun Prabu Mandura niku utawa Ndarawati niku peteng jagate merga ora wani arep wangsulan karo sampeyan. Merga duweni unggah-ungguh lan ngurmati karo sampeyan minangka dadi kadang merda. Mila dinten samangke nuwun sewu Petruk minangka wakiling Sinun Prabu Ndarawati uga kepengin supaya Sinun Prabu Ndarawati tedhak teng negari Mandura sareng kalian Sekar Wijayakusuma. Nek Sinun Prabu Mandura mboten keparengke Sinun Prabu Ndarawati tedhak wonten negari Mandura sane ngaten mawon. Ora sasi nuwun Ndarawati Petruk sing kudu melu tedhak utawa rawuh teng negari Mandura sareng kalian Sekar Wijayakusuma. Wah, dapurmu Petruke kok rawuh. Lho, ayo saora-orane men rada gleleng ngoten lho. Kula sing melu tekan mriko nekseni anggen sampeyan badhe maluyaken negari Mandura saka Pegebluk lumantar Sekar Wijayakusuma. Lho kok sik aku tak takon karo kowe derajatmu iki apa? Ning atase Petruk kok dadi wakiling Ratu Ndarawati iki derajatmu iki dibal 17. Kowe wong elek, wong nyolok mripat kok ning batur, kok dadi wakiling Ratu Ndarawati ki anggepmu kok iki apa? Nuwun sewu, kula sentuk panilah Sinun Prabu Kresna. Arep kula derajate ngaceplek, arep kula derajate mung elek. Nek wis entuk panilah Sinun Prabu Ndarawati, kula tetep kudu melu teng negari Mandura minangka wakiling Sinun Prabu Kresna. Nek ora dikeparengake Taunana Windanana Sekar Wijayakusuma mboten kenging uwal saking kancing gelungipun Sinun Prabu Kresna. Lho, Yai Prabu Kresna piye? Nyuwun pangapunten sampun kula pasrahaken dhateng Petruk kok Prabu. Lho, lah kok dadi kowe malah masrahke perkara iki marang Petruk iki kowe oleh percaya Petruk timbali Baladewa. Nyuwun pangapunten Petruk wis sakarepmu. Aku ora ngerti perkara iki. Oke apa? Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Sena Nugroho. Selamat menyaksikan. Niwangsuk mono mati lho iki kono sasmintan ingsun jagat oasisaning Bathara. Ora mangkuta dhisik Kakang Pati Udawa. Ayo ndadekake kaget sira Kakang Pati Udawa ingsun wiji mangarsama Kakang Pati Udawa. Oh lho nggih diweji sesembahan kula. Pengayoman kula wonten ing Madyapada prakting dalan. Wanter pangandika paduka miji dhateng piswanipun ing abdi kepatihan pun Pati Udawa. Keparing abdi cumadung dawuh sabda pangandika paduka Gusti kula ingkang sinuwuning Ndarawati kawula nutnut. Kakang Pati Udawa iya. Kadiparan nanggone sira Kakang Pati Udawa ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun marang tata-tata rakiting negara ing Ndarawati Kakang Pati Udawa. Monggo dadake bombong penggali ingsun ora liwat pakarang yang utama tinggakna slawase lan kaprayogakna anggone ngadhep ngarsane ingsun Kakang Pati Udawa. Sampun boten kirang prayogi wiswanipun abdi kepatihan namung dalan sasampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabekti kula kunjuk sandha pepodo paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Ndarawati. Kakang Pati Udawa ingsun tampa karya bombong tias ingsun ora liwat pangestune ingsun tumrapa marang jeneng para Kakang Pati Udawa. Kakang Pati Udawa sampun kula tambah karya bombong raosing manahipun ing abdi kepatihan diweji. Nun namit pasang kaliman tabi tinebine kula dene dumawang tawang tuwang. Koko Prabu ndadosaken kagat raosing manahipun ingkang raying Ndarawati sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Ingkang raying Ndarawati ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap pada paduka Kanjeng Koko Prabu
jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula jagat wasaning Bathara Wayah Bathara jagat adik Indra Jaladewaku yo Yai Prabu Ndarawati ndak tompas-tompas seganing Yai Prabu akarya bombong penggalipun Kakang Mandura mung ngeparengipun Kakang ngaturake pun diastawanipun Kakang kunjuk ngersani Yai Prabu Ndarawati Yai Prabu Kresna sampun kula tampi akarya bombong raos sing manahipun ingkang Rayi Ndarawati Koko Prabu mboten langkung kasekecak wanggen ngandika lenggah wonten ing Datur ya Projing Ndarawati Yai Prabu Kresna kaya ora kurang prayoga praptanipun Kakang dina samengko ning Projing Ndawaraka Yen mawonten Koko Prabu keparing ing rayipun Setyaki ngaturaken sembah pangabekti kunjuk sanda padha waduka Kanjeng Koko Prabu kadangipun Kakang Setyaki ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana lho pundi jimat paripe dayanana ing kasantosan mugi kasekecak langgen ngandika lenggah Koko Prabu yo Setyaki kaya wis ora kepenak praptanipun Kakang ana negara Ndarawati kadangipun Kakang Dimas Haryo Setyaki nyuwun pangapunten diweji ngabdi kepatihan pun dawa ngaturaken sembah pangabektipun Prabu ing Mandura Kakang Pati Udawa nggih kasinggihan mekaten ndak tampa mung tiba sepadha-padha awit Baladewa ngrumangsani yen to Baladewa kuwi luwih enom tinimbang Kakang Pati Udawa mula dosa apa ingkang bakal dasandheng yen to nganti aku wani nampa sembahe Kakang Pati Udawa malah kosok baline aja sira Kakang Pati Udawa ngaturake sembah kelawan Baladewa sembahe Baladewa wae katur ngersani Kakang Pati Udawa waduh sinuwun ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene mekaten ya sing pangandika paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Mandura Kakang Pati Udawa ya mugi kasekecak nang ngandika lenggah Kakang Pati Udawa kaya wis ora kurang kepenak prataning Baladewa ning Projing Ndarawati Kakang Pati Udawa nuwun sewu Koko Prabu sasampunipun lenggah ingkang langkung mrayogi mugi anggadosna ing kawuningan sabab saking menapa rawuh paduka ingkang boten cecul ingkang saderengipun sengkan-sengkan datang pepoyan menawi alit utusan gandhek sakembaran agengipun utusan Nayaka ing Mandura bilih kelenggan menika paduka badhe kepareng rawuh saestu kula Dyang Rakit Arata kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken Hermawar kinarya miji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula Kresna kula wonten paring adham ingkang sepisan pun Kakang netepi marang darmaning wong tuwa jernyatane praptanipun Kakang Projing Ndarawati iki mau tilik marang kayuwananing siadi sak kulawarga lan sak gotrah negara Ndarawati lan bombong penggalipun Kakang dene mengkono ya sing pangandikaning Kyai Prabu Ndarawati bakal medhok langkung Kakang slama tata upacara ning kawrajan Kyai Prabu yen Baladewa kuwi wong liya ndak kira pantes lamun nampa pasugataning sira Kyai Prabu Ndarawati nanging Baladewa kuwi menapa dadi kadang werdane Kyai Prabu Kresna sapa wong sak jagat iki ora padha ngerti yen antaraning Baladewa lan Kresna kuwi padha-padha putraning sawarga Prabu Basudewa mongko siadi wis mukti ngawibawa ning Projing Ndarawati pun Kakang wis mukti ning Praja Mandura aja mbok bedak-bedake Mandura ya Ndarawati Ndarawati ya Mandura loro ning atunggal ing ora bakal bisa dipisahake mula pendak-pendak pun Kakang sowan ana Projing Ndarawati iki pangrasanipun Kakang tanpa beda pun Kakang kundur marang Projing Mandura semono uga sak mangsa-mangsa Yai Prabu Ijo marang Projing Mandura ilangno jigo lawan Pekiwu Durgama Sangga rugi Mandura rengkuwen kaya dene Ndarawati Yai Prabu Kresna matur sembah nuwun ingkang tanpa pindhan Koko Prabu ing mekaten daya-daya kaselak nata ling raos manahipun ingkang Rayi Ndarawati ngamuning-ani menapa ing dados sedya paduka dene kepareng rawuh wonten ing Projing Ndarawati menawi kepareng kawedaring kathah tumunten kababarna nanging mawi tumraping para kadang sentana monggo Koko Prabu kula kanthi manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang Rayi Ndarawati kula nedya nganglungaken jangga niringaken karna mastuti sabda tama paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura Koko Prabu Baladewa
Yai Prabu wonten timbalan ingkang sepisampun kakang wis ngaturake yen tata tinju marang yuwananing Yai Prabu sak kulawarga dene dongkap angka loro sawanipun kakang iki sayekti mung kepengin nyuwun senjata pitulung kelawan sira Yayi Prabu Indrawati supaya bisa nambak marang peteng lelakon ing Praja Mandura supaya bisa madhangake kahananipun kakang mula pun kakang paripaksa sowan ing Praja Indrawati ingkang wigati nyuwun tulung marang sira Yayi Prabu Kresna supaya asong pitulungan kelawan pun kakang mligine negara ing Mandura Yayi Prabu Kresna ing Indrawati nuwun sewu Koko Prabu dadosaken kejut raos manahipun ingkang Rayi Indrawati ingkang mesinipun kula menika tinemu taruna bebasan Nalindra Indrawati menika ngendika seklimah tindak sepecak mboten nate kantun tansah tetarosan lan paduka Kanjeng Koko Prabu nanging sabab menapa dene riki enggan sak mangke mekaten wiyo sing pangandika paduka bilih rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu nyuwun senjata pitulung dhateng Rayi Indrawati Koko Prabu menawi kepareng kawedaring kathah ngajeng menapa ingkang tumanduk wonten Praja Mandura Koko Prabu Baladewa jagat dewa Bathara Yayi kula wonten timbalan ing adham dadi wuruhanamu yen to wis watara sak candra iki negara Mandura kaya ketaman pelak ing Jawata larang sandang larang pangan malah akeh para kawula ingkang esuk lara sore ketiwasan sore lara esuk nandhang pralaya mongko madal saliring usada wis ora kurang pun kanggone pun kakang ngupaya para brahmana winasih sewa sugata miyang paranipun supaya nambak rengkaning praja parandene katindakake gagar wigar tanantuk karya kanan kemungkin iki mau dadekake saperangan para kawula akeh padha unjuk rasa kira pun kakang ora bisa minangka dadi pengayomaning para kawula sak negara Mandura. Dumlipun kakang mangsah semedi nglakoni tapa brata. Sarinaritis semek ron Rajamala bebantal bata sarimbang. Nampa wasitaning dewa, sasintaning dewa ingkang dak tampa ya mung sira Yayi Prabu Kresna ingkang duga paring pepadhang tumraping negara Mandura. Mula ndak gelak lakuku prapteng Praja Indrawati ingkang wigati mung kepengin nyuwun senjata pitulung lawan Yayi Prabu Kresna Indrawati. Mula Yayi pun kakang tulungono aja nganti adeking pun kakang minangka dadi nalindra negara Mandura sinurak dening para kawula sinengga pun kakang ora bisa ngayomi marang sagung para kawula negara Mandura. Pun kakang nyuwun kelawan siadi awea pitulungan tumrapun kakang Koko Prabu jernyatanipun paduka menika kadang kula werda kula ingkang tinemu taruna menapa ing sampun paduka dawuhaken kula mboten badhe selak namung menapa ing kedah kula tindakaken kepareng ngambah barama dhateng ingkang Rayi Indrawati upamya kula saged anindakaken bebasan kadawan minggah gunung utawi manjing tumangan supados beto barang ing awrat mlampahi ing tebih kula mboten badhe selak wonten menika dados dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura Kresna kula wonten maring ngadhawuh dadi uruhanamu Yai negara Mandura bisa nirmala walya temah jati satemah mulya yen to kudu tinumbalan ya ki pusaka Indrawati kang aran Sekar Wijaya Kesuma mula keng sangka kuwi sawanipun kakang ning Praja Indrawati iki mbok ana mulunging penggalih paduka Yayi Prabu Indrawati kepareng maringi ngampil wijuding Sekar Wijaya Kesuma kinarya srana waluyaning Praja Mandura aja nganti kahanane negara Mandura iki mau saya peteng wekasan bisa ngrubuhake adeking kanalindraning pun kakang kuwi ingkang dadi wigatining sawanipun kakang pun kakang nyuwun dawuh sabda tama saka Yayi Prabu Kresna monggo kepiye mbok paringake ngampil apa ora Sekar Wijaya Kesuma yen to mbok paringake ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan nanging yen to ora dasare apa jernyatanipun kakang iki minangka dadi kadang wredane Yayi Prabu Kresna Indrawati Koko Prabu nggih saestu damel kaget raos sing manah ewa semanten gandeng menika dados sabda paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura tegesipun menika sabdanipun kadang kula werda dosa menapa kula sandhang menawi kula wantun handhuwa dhateng kepareng paduka Kanjeng Koko Prabu namung kemawon kula suwun kanthi sanget bilih
sowanipun pusaka Sekar Wijaya Kesuma wonten negari Mandura kedah sareng kalawan ingkang rayi Ndorowati jalaran Sekar Wijaya Kesuma menika mboten kenging kisah kaliyan ingkang rayi Ndorowati lho ingkang sak menika Koko Prabu kula suwun kanthi sanget kula caosaken wujuding Sekar Wijaya Kesuma nanging kula suwun sampun ngantos supe kula triambayongi dhateng sowanipun ingkang rayi Ndorowati ugi wonten ing Projeng Mandura mekaten menggah aturipun ing Rayi Ndorowati. Gusti Kresna, kula wonten paring ngadhawuh. Apa kira-kira ora dikeparengake? Yen pun Kakang ngasta utawa mboyong Sekar Wijaya Kesuma, mongko tanpa Yayi Prabu Kresna mundhak ngribeti sarta ngrepoti Yayi Prabu Ndorowati. Siap tindak suwun lenggah ing prayoga ning Projeng Ndorowati, Sekar Wijaya Kesuma ndak gawane ning negara Mandura. Siap tindak aturi lenggah ing prayoga perkara babakan negara Mandura kuwi dadi tanggung jawabe Baladewa. Mula aku ingkang kudu tanggung jawab babakan perkara padhang lan urane negara Mandura. Ya mung kudu kanthi sarana wujuding Sekar Wijaya Kesuma. Ning tak suwun kanthi banget Yai Prabu aja tindak aja melu tindak marang negara Mandura. Ndak aturi lenggah ana ing negara Ndorowati. Nuwun sewu Maha Prabu. Setyaki piye? Saking pamrayoganipun ing Rayi Garbaruji menawi dipun keparengaken dinten samangke Koko Prabu Ndorowati langkung prayogi derek tedhak wonten Projeng Mandura sareng kaliyan Kang Rayi menawi mekaten katandha duwe saged dipun pesthekaken Sekar Wijaya Kesuma menika mangke mboten badhe kenging menapa-menapa nanging menawi ngantos Sekar Wijaya Kesuma menika pisah kaliyan Koko Prabu Ndorowati tanpa ndek mboten badhe sae kedadosanipun ingkang tumantu dhateng Projeng Ndorowati. Sedagi wonten timbalan ngadhawuh aku matur marang Sang Hyang Prabu Kresna, kowe ora usah melu-melu perkara iki. Siadi minangka dadi senopati kuwi kewajibane ming minangka beteng yen to negara Ndorowati ketaman parang muka. Mula ora usah dadak melu-melu rembugan antaraning Baladewa lan Kresna. Namung dados atur pamrayogi. Namung apa ora krungu swaramu mriki. Lah iki delok mekaten ngestakaken dawuh. Ingkang saking menika Koko Prabu, monggo Sekar Wijaya Kesuma kula aturi ngasta nanging kula kedah tumut wonten negari ing Mandura menawi boten nyuwun pangapunten radyawa langget kula badhe nyaosaken wujuding Sekar Wijaya Kesuma Koko Prabu. Ratune Ratu Tama Pati-pati leno Pranayaka Tyasarja Panegari becik-becik Parandene tan dadi taryasing kala bendu malah bangkit mangkinan dotra beta kang ribeti Sido madyaning pasewana Gunung Garing Ndorowati nalika semanten kathah-kathah panjenenganing nata agung ing Mandura Sang Prabu Baladewa dinampi Kang Rayi Ndorowati Sang Prabu Sri Bathara Kresna parandening mangke dereng wonten pepuntoning pirembagan kendel datan mubah datan musik nganti kaya pratima kencana pratima desi golek kencana Mas sumara cayaning nata agung kekalih nganti kaya golek kencana kula gawe kanyul pinaka wardu kanyut ujaring magenten wardu jar wangcana nang durung abang durung manding dasaring pertolo kasaru geger njaba piyak ngarsa tangepe kuwi kok sebab namung apa to kang dadi darunane kula macan rokarang Gajah Medha Jawa Wantilan kejawi namung sawanipun putra ing Karangkadempel Kira Petruk kantong boleh terpepek pindha sata matarangan kaya cingkak kang samya mulak kakuasane Bathara wayah Bathara jagat Koko Prabu Yai Prabu Kresna dereng ngantos kula nampi kathah-kathah pangendika paduka Kanjeng Koko Prabu menika mboten pangling kadidene sawanipun Panakawan Petruk lho lha iya lha kok dadi Petruk sowan sore-sore iki ning apa mugi pareng lenggah ingkang langkung prayogi kula badhe ndangu dhateng sawanipun Panakawan awon kados menapa menika Panakawanipun Ndorowati ugi Panakawan Ngamarta mbok nawi Petruk wonten wigatos Koko Prabu yo
Yai Timbalana. Apa wiganine Petruk kantong bala dene Suwanana Praja Indrawati dina samengko iki? Koko Prabu kasinggihan. Panakawan Petruk padha raja sapraptamu. Kantong bolong Petruk prapta ning Praja Indrawati. Nonamin pasang kaliman nabi tinebina milodoni dumawing tawang tuwang sinuwun linepatno ing tulak manu. Nyuwun pangapunten sampun kirimten kula menika satunggiling kawula ingkang kiranging tata krami kiranging subasita. Dene negari Ndrawati sawet wonten masewakan agung kula wantun sowan. Monggo kula menika namung asa derajatipun kula namung kawula. Panakawan ora dadi ngopo. Padha raja sapraptamu Petruk. Tansah pinanganing kawidadan ring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Iya ya Petruk ndak tampa. Pangestuku tanpa ngono. Nggih, sanget anggen kawula dadosaken jimat paripe. Ponokan Petruk padha raja sapraptamu. Ndara Mandura, ya, aku bendaramu Mandura. Wilujeng Den, bekti kula kunjuk nggih Den. Ya, Petruk tak tampa. Ora liwat pangestuku tanpa ngono. Kula pun dinggo jimat paripe gayana ing kasantosan. Petruk kantong bolong padha raja sapraptamu. Ndara Setyaki wilujeng bekti kula kunjung nggih Den. Ya Petruk tak tampa. Ora liwat pangestuku tanpa nono. Nun nggih sanget anggen kawula dadosaken jimat paripe. Petruk kantong bolong padha raja sapraptamu Petruk. Ndara Pati Udawa wilujeng bekti kula kunjung nggih Den. Ndara Pati, iya Petruk tak tampa. Ora liwat pangestuku tanpa nono Petruk. Nggih kula pun dinggo jimat paripe. Dayan ana ing kasantosan. Panakawan sumengga pengawak bojran Damar Sasi. Gita ana wong wigati apa dene sowan ngersaning nata ing Ndrawati Petruk. Yen pancen duwe perlu para matur marang bendaramu ing Ndrawati, Panakawan Petruk. Nuwun sewu, sampun kirimten kula menika satunggiling abdi ingkang cumalena. Ning janjanipun sowan kula menika nek dianggep wigati ya pancen wigati. Ning nek dianggep boten wigati tumrap kula kok wigati. Lire piye Petruk sira matur ingkang kaya mengkono. Nggih. Nuwun sewu sinuwun kula menika janjanipun tumitah wonten ing Madyapada menika sampun mangabad-abad laminipun kula nderekke Bapak Semar niku ngetutke bendara-bendara kula menika wah sampun boten dipun petak. Ngantos sak meniki niki kula ndereke ndara-ndara kula Pandhawa. Kula melu Bapak, kula melu Semar. Kula urip napa wontenipun boten tau kepengin sing rumangsa kula. Sak jabane gegayuhane Petruk menika boten kepengin. Kula niku nek urip sak madya. Iya Panakawan nggih. Ning pinten-pinten dinten iki kok mrenthul ati kula. Duwe pepenginan sing kepinginan niku kula niku bingung ajeng takon karo sapa. Upama kula niku takon karo bapak, mesti bapak runtik penggalihe ora dadi karepe, mesti ndukani kalih kula. Mula pun pinten-pinten dinten iki kula ampet, kula wanek-wanekke sowan Negara Ndrawati, jaran boten wonten sing pantes nampi pitakenan kula menika jawi namung sinuwun Prabu Kresna. Tur kula petung inggih namung sinuwun Prabu Kresna menika ingkang saged paring pepadang tumraping manahipun Petruk jer panjenengan menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu dewa sing ngandung kabagyan. Titah wonten ing Madyapada menika ingkang dijuluk Prabu Sri Bathara. Menika kula mong wis ana loro. Setunggal Prabu Sri Bathara Rama Wijaya, angka loro Prabu Sri Bathara Kresna. Mongko nek wis dijuluk Prabu Sri Bathara menika titah sing ketitisan dewa, titah linuwih sing linenggan para Jawata. Iya Petruk. Lah kok dadi tekan ndi rembukanmu? Iki janjane eneng apa? Mangke riyen to. Mboten sak kesusu. Sowan kula ngersanipun Sang Prabu Ndrawati menika badhe nyuntak pangunek-uneke ngraos kula. Perkara apa Petruk? Nek sampeyan iso mangsuli nyata sampeyan ratu sing pinter tur titis dewa. Nek sampeyan ora iso mangsuli napa pitakonane Petruk, wiwit dina niki sampeyan rasa nganggo jejuluk Prabu Sri Bathara. Sri Batharane dilangi. Cukup Prabu Kresna ngoten mawon.
Lah kok dadi kaya mengkono, nggonmu ngancam marang Ratu Ndarawati. Oh nggih, mergo nganggo Sri Bathara niku abot. Nek panjenengan ora iso mangsuli napa pitakonan kula, ora ana gunane kula menika mbiyawarake nek Ratu Ndarawati niku titis Wisnu. Petruk, gage. Kowe takono karo Yai Kresna, aja mbok ubeng-ubengke rembugmu. Takon dijujuk gone wae, kowe arep takon apa? Ora-orane Yai Prabu Kresna ora iso mangsuli marang pitakonmu. Nggih. Niki kula mboten sowan teng Mandura, kula sowan teng Ndarawati dari sampean rasa melu-melu perkara niki. Sampeyan kali kula niku padha-padha dayok, padha-padha entuk wedang segelas pun cukup. Lho. Ning aku kuwi ratu, nggih, panjenengan kadange Werda Sinuwun Kresna. Ning kula sowan teng negara Ndarawati ora sowan teng negara Mandura. Ya wis Petruk, matura. Kula mung ajeng nyuwun mriksa bapak kula niku sapa? Lho, Petro, Nun, wong sakmene akeh ngerti yen bapakmu kuwi Semar. Nek mung kaya ngotene ora usah wayangan. Ha ngeten iki niku digawe supaya kula niku iso ngerti tenan bapakne sapa. Anes bapak ismen iki do ngerti kabeh. Bapakne Petro sapa Semar, bapakne Gareng sapa Semar, bapakne Bagong sapa Semar. Niku cah cilik-cilik wis do hafal. Ning nuwun sewu, pitakonan kula niku ketoke sepele, ning jane pitakonan sing tuwa utawa pitakonan sing abot. Mergo tumrap kula Bapak Semar niku ya pancen bapak kula, ning niku bapak sambungan. Tegese niku dudu bapak kula sing asli. Lho kok sik kowe dianak-anakke dening bapakmu kok kowe ora ngerti karo bapakmu kuwi apa ora jeneng bocah sing ora ngerti karo wong tuwa. Mangke piye? Nuwun sewu lho. Urip kula niku wis jaman jim lho sinuwun. Jaman titah durung medhun ning jagat niku enten jamaning jim. Niku Petruk wis urip, ning kula lali. Kula niku mbiyen bentuke kaya ngapa, kula dimong karo sapa, bapak kula jenenge sapa, kula niku lali. Ana upama kula ngerti kula isih nyimpen fotone rasa takon tekan mriki. Sinten? Nek sampeyan iso ngandhake matur nuwun, nek boten piye dinten menika sampun nganggo jejuluk Prabu Sri Bathara. Lan nyuwun dipalilah Sri Bathara badhe kula agem. Lho. Kok jur ngawu gawar-ngawur men. Atmajane Kyai Semar Badraraya. Ki Bathara Petruk. Lho mboten gleleng. Wong edan rembukan karo wong edan wis ora bakal iso dinalar nggo nalar sing ganep Yai Kresna. Nuwun sewu nanging pitakonanipun Petruk menika sajaipun wigati. Ha nggih. Nuwun sewu panjenengan kula aturi paring pangandikan. Ning sak ngertiku bapakmu kuwi Semar. Petro, bapakmu kuwi Semar. Para coba, saiki aku tak takon karo kowe wangsul ana pitakon kali pertitis. Nggih. Kresna karo Petro kuwi tuwa sapa? Tuwa kula. Lah kok kowe takon bapakmu karo aku? Apa mbiyen aku wis lair? Apa mbiyen aku wis ngerti? Nek lumrahe kowe takon bapakmu karo wong sing luwih tuwa tinimbang kowe, lah kok kowe takon karo aku. Nuwun sewu, panjenengan titis dewa. Wonten sadurunge bangsaning Jemana niku dewa wis padha tumitah. Mula panjenengan titis Sang Hyang Bathara Wisnu niku Wisnune wis prisa. Bapak kula niku sapa? Mula sing kula takoni dudu kresnane. Nuwun sewu lho kula jangkar ning Wisnune. Wisnu sing nyalira teng panjenengan niku kudu iso paring dawuh bapak kula sapa. Nek panjenengan ora iso paring dawuh nuwun sewu, kula ora nrimake aladene sampeyan ngaku dadi pujangganing para Pandhawa. Aladene sampeyan ngaku dadi sing para kadang Pandhawa. Nek panjenengan ora iso nyalira Bathara Wisnu ngendikake bapak kula sapa? Wah, estu Petruk wiwit dalu menika nganti sak teruse kula arep mogol. Tegese piye? Kula mboten ajeng gara-gara. Ben. Ya wis ben. Pripun nek kula wis kebacut kaya ngoten niku pripun manggagas. Lho, saben wayang ra ana Petruke, saben wayang ra ana Petruke. Lah kowe nendi? Aku lomo. Mergane kula ora dikandhani bapak kula sapa. Yen nganti ana dewa sing ora trima, ora wedi karo dewa kula. Petruk kok wedi karo dewa ki cara mendi? Nek titah-titah liyane wedi karo dewa. Lah kula kok wedi karo dewa? Wong bapak kula Semar niku bapak sambungan kula niku ya dewa. Monggo kula niku anake dewa, teges Petruk niku ora ketang sithik isih mambu getih. Dewa. Dadi kula nek karo dewa niku mboten wedi. Lah nekat iki nekat. Nek mboten nekat mboten ketemu wong tuwa kula. Pun mboten mawon mang paring pangandikan. Nek sampeyan iso paring pangandikan
Kula matur nuwun nek mboten nuwun sewu. Kula tetep ora ngakoni Sri Bathara Kresna titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Nuwun. Yen kowe pancen anak Semar mara saiki petungen sarta sawangan kanggo netra batin kananing penggaleku lagi kepiye? Sawangan Petra. Kenyawang iki napa? Netra batin. Batin kula niku ora dimata. Lho, lah iya batinmu kuwi ning panyawange netramu iki nganggo batin, aja kanthi lair. Ning batin, sawangan batine Kresna kuwi lagi padhang apa lagi peteng? Nuwun sewu. Kok saking mriki kula wis padhake batin sampean sekringe medun. Tegese peteng ngoten lho. Petenging batinku yen kowe iso maca tak duduhke bapakmu. Nek pancen ora iso maca petenge batine Nata Ndarawati, ora ana gunane kowe takon Nata Ndarawati. Taunana Windanana ora bakal tak wani ngerti bapakmu sapa, Petruk. Jajamun taplir kena taduka yayasine pe. Netra kocak menggarantir. Hidup nyomangolon saka wadanan ira branang. Nuwun sewu Petra aja dianggep wong loro saudon telu saurupan bareng panjenengan ngendika Petruk batinku padhang apa peteng tak sawang katon peteng. Terus kersa sampeyan yen kowe iso madhangake kahananing Nata Ndarawati dina niki sampeyan ajeng paring kabar teng pundi bapak kula. Candhak apa rumasane Petruk ki wong ora tau tapa. Apa rumasane Petruk ki wong ora tau semedi, apa rumasane Petruk ki ora tau wong nglakoni. Bareng tak buka mata batinku dalah telik Mangindrajala. Ingkang gakal gawe butek ana negara Ndarawati. Lho Petruk matane kok mencicil karo aku to? Mripate Petruk kok mencicil karo Nata Mandura karo piye? Mangiriye, kula ajeng nyuwun priksa. Ora usah nesu-nesu kula ajeng nyuwun priksa. Sinuwun Mandura mriki betahe aku butuh karo Hyai Prabu Kresna. Wigatosipun aku pengen ketemu karo Hyai Prabu Kresna, bakal nyuwun senjata pitulung karo adiku lanang Ndarawati. Sebabe negara Mandura ketaman pegebluk. Negara Mandura ketaman pegebluk. Bisane Waluya Nirmala teng Majati, Jati Temamulya. Yen to Mandura tinumbalan Sekar Wijaya Kesuma, mula aku nyuwun ngambil marang Prabu Hyai Kresna. Terus sinuwun Prabu Ndarawati marike bakal diparingake nanging bareng karo tindake Hyai Prabu Kresna uga rawuh ning negara Mandura. Terus panjenengan paring dawuh, aku butuh kembang, ora butuh Hyai Prabu Kresna. Mula Hyai Prabu Kresna tak aturi lenggah nang negara Ndarawati, ora usah melu tekan negara Mandura. Sekar Wijaya Kesuma ingkang bakal tak boyong marang negara Mandura, kinarya sarana waluyaning praja ing Mandura Petruk. Ki dodok saling perkara ning kene iki. Dadi sampean melarang ya apa? Wis tak gawe murah. Oh mboten niku. Tegese melarang niku menging ngoten lho kok larang murah. Menging Sinuwun Prabu anu jeneng iki nduwa keparengane Sinuwun Prabu Kresna rawuh teng negara Mandura. Lah iya. Dasare apa kula tak takon? Kula tak takon karo sampeyan Sekar Wijaya Kesuma niku nggone sapa? Lho, kagungane Hyai Prabu Kresna. Lah sing duwe arep melu kok ora entuk. Sing duwe arep melu tekan negara Mandura kok ora entuk, dasar sampeyan apa? Aku iso maliyake negara Mandura. Apa ora saya apik nek sing duwe nderek tindak teng negara Mandura. Mula katingal peteng penggaling Sinuwun Prabu Kresna menika awit Sinuwun Prabu Ndarawati ora dikeparengake tedhak dhateng negari Mandura. Ming Sekar Wijaya Kesuma sing diparengake tedhak wonten negari Mandura. Lah niki ingkang mengakibatkan ben sananane le omong kok. Niki sing jalari Sinuwun Prabu Mandura niku utawa Ndarawati niku peteng jagate merga ora wani arep wangsulan karo sampeyan. Merga duweni unggah-ungguh lan ngurmati karo sampeyan minangka dadi kadang merda. Mila dinten samangke nuwun sewu Petruk minangka wakiling Sinuwun Prabu Ndarawati uga kepengin supaya Sinuwun Prabu Ndarawati tedhak teng negari Mandura sareng kaliyan Sekar Wijaya Kesuma. Nek Sinuwun Prabu Mandura mboten keparengke Sinuwun Prabu Ndarawati tedhak wonten negari Mandura saking ngaten mawon. Ora sah Sinuwun Ndarawati, Petruk sing kudu melu tedhak utawa rawuh teng negari Mandura sareng kaliyan Sekar Wijaya Kesuma. Wah, dapurmu Petruke kok rawuh. Lho, ayo saora-orane men rada gleleng ngoten lho. Kula sing melu tekan mriko nekseni anggen sampeyan badhe
maluyaken negari Mandura saka Pegebluk lumantar Sekar Wijayakusuma. Lho kok sik aku tak takon karo kowe derajatmu iki apa? Ming atase Petro iku dadi wakil Ratu Ndarawati iki derajatmu iki dibal 17. Kowe wong elek, wong nyolok mripat kok ning batur, kok dadi wakil Ratu Ndarawati ki anggepmu kok iki apa? Nuwun sewu, kula sentuk panilah Sinun Prabu Kresna. Arep kula derajate ngaceplek, arep kula derajate wong elek. Ning nek wis entuk panilah Sinun Prabu Ndarawati, kula tetep kudu melu teng negari Mandura minangka wakil Sinun Prabu Kresna. Nek ora dikeparengake Taunono Windanana Sekar Wijayakusuma mboten kenging uwal saking kancing gelungipun Sinun Prabu Kresna. Lho, Yai Prabu Kresna piye? Nyuwun pangapunten sampun kula pasrahaken dhateng Petro kok Prabu. Lho, lah kok dadi kowe malah masrahake perkara iki marang Petro iki kowe oleh percaya Petro timbang Baladewa. Nyuwun pangapunten Petro, wis sakarepmu. Aku ora ngerti perkara iki. Oke apa? Kalau ratu kok oke. Pun ngoten mawon. Pripun? Lho, kowe ora kena melu nang negara Mandura. Nek mboten kenging melu teng negara Mandura, Sekar Wijayakusuma ora iso uwal saka negara Ndarawati. Lho, pripun? Yen ngono kowe wani karo Baladewa. Nuwun sewu, mboten ajeng wanine gandeng sampeyan wis ngarani Petro wani nyuwun pangapunten. Tinimbangane Sinun Prabu Ndarawati kita. Lho nuwun pangapunten Petro sing minangka dadi tumbal wadaling Praja Ndarawati kula ikhlasaken. Wah, panusmane jajalan iblis anak Petro kandhang bolong mari karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Yen ngono sing dadi pepalangi Nata Mandura Petro kandhang bolong ilang Petro aku boyong Sekar Wijayakusuma. Mboten sabonga-bonga teng mriki Setyaki kok kagan banjur maju nggonmu sowan. Nyuwun panilah. Panilah apa? Badhe ngrencangi Petro. Wis rasah. Ora sang ngrewangi Petro, aku percaya Petro iso ngrampungi perkara iki. Nanging sebab menapa Koko Prabu mentala dhateng Kadang Werda Koko Prabu Mandura? Setyaki, upama tak kandhake ning kene, mestine kowe perlu bukti. Lho iki. Buktine tututana Petro nanging sawangan saka kadohan. Monggo yen ana apa-apa ing tumanduk kelawan Koko Prabu Mandura, kowe matur kelawan pun Kakang. Lho iki wis tak dawuh nyuwun pamit sing dioji. Kepareng mulya atur sawatuka Gusti kula ing sinuwun. Kakang Pati Udawa matur apa? Menapa menika mangke boten anjalari kriwikan dadi grojogan geguyon dados tangisan. Kakang Pati Udawa, apan kudu kaya mengro lakon ing kitu manduk ning Praja Ndarawati. Kepareng paduka tatanan para kawulan para wadya bolong aja ngantos ning kesemyok ing aradan. Wis ben Koko Prabu Mandura ingkang bakal ngrangkani Petro kantong bolong. Lah wonten menapa menapanipun aku ingkang tanggung jawab. Lho niki wis tak kendhawuh. Menawi cukupaten nyuwun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kakang Pati Udawa babar pisan budalna kang padha sibo. Ingsun kundur kedaton kawula nun parmatra lesen tambah pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh. Kakang Larwati Duwe nares Wara Kresna kalangkung tresnanira marang Dyabanon. Marang Dyabanon sinawi. Wah, panusmane jajalan. Wah, kayane Prabu Ndarawati menika kerudangan karo Petro kantong bolong. Lah kok dadi Yai Prabu Kresna ora mbelani marang Kadang Werda, masa jae ndombani karo Petro kantong bolong. Petro, kowe ngias marang Nata Mandura Prabu Baladewa. Ilani gandane Ratu Mandura yo, aja tinggal Granggang Curung Prayutan. Nek tak waneni ning andi iki aku nampa dukaning Priyagung Ndarawati malah saling perkara. Monggo aku dipasrahke Sinun Prabu Ndarawati Petro, nek kowe iso gawe padhang penggaling Nata Ndarawati tak kandhani bapakmu sapa. Lah kok dadi malah Sinun Mandura Petro kantong bolong nantang karo Nata Mandura. Monggo Petro ki ora tau ditantang karo wong. Aku ki ora tau disalahi karo wong, mesti do nyawang karo Petro wis do wedi. Lah kok Sinun Mandura kok ora ndelok karo blegere Petro. Ning nek tak waneni nek nganti Sinun Ndarawati duka Petro kowe wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa padha karo wani karo Nata Ndarawati. Iki mergane matimu senjata cakra tanpa nono. Kletek. Modar. Nek Sinun Ndarawati sing duka wae ora apa-apa, nek nganti sena patine Ndarawati.
Ndara Setyaki nesu Petruk gawe geger negara Ndarawati wani karo Koko Prabu Mandura nyo tampanana gada sikuning terus glangsar mongko gadane Ndara Setyaki iki tamake segara asat tamake gunung jugruk padha gadaku gadaku nek tak tamake gunung blek ngono mesti jugruke wonengen ana Petro kantong bolong aja tinggal gelanggang cara mlayu wani karo Loto Mandura yo kembarono ha iki nek nganti aku mlayu cilik aku wedi wah dikira kawula sak negara Ndarawati Petro ora wani karo Sinur Mandura tapi ya karo kudu matur sinuwun pundang Den ya wis awetara berarti mireng leh kula omong wau ngerti apa gadamu luwih ampuh tinimbang besi kuning ke kembar bus kembar tegese piye kembar niku gedene nggih semonten niku sak godo sampeyan apa ditamakke gunung jugruk segara ya asan weh ae sampeyan tak ming gunung siji lho niku gunung pirang tak blek ambruk kabeh yakin ning tenan yakin sumpah sing terakhir gunung Kemukus mboten ambruk wong edan Petro nun kowe arep wani karo Koko Prabu Mandura nek entuk palilah kula wantun nek mboten entuk palilah kula mboten wantun mergo Petro niku mung kawula nek nganti kula menika nyalahi peraturan negara Ndarawati weh dosa napa sing ajeng kula sandhang aku wis nampa ngendikane Kanjeng Koko Prabu Ndarawati nggih Setyaki awat-awat ana Petruk aja mbok pengih Petruk wani karo Sinur Mandura mergo saka batinku wis ngerti yen gawe pepeteng negara Ndarawati kuwi Sinur Mandura mula Setyaki kowe awat-awat ana Petruk yen ana lakon sing edapi-edapi matur karo aku dadi entuk nyuwun pamit ora ngira karo gidangmu ora nyawang karo cengelmu kowe derajate ngaceplek kowe wong loro saudon telu saurupan kowe mung batur Panakawan wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa ora ngerti ki Ratu Mandura iki kadang ora Yai Prabu Ndarawati lha kok dadi aku tak gawe pirang ngarepe kadangku taruna Yai Prabu Ndarawati karepmu piye sabar sampeyan ngendika kaya ngoten niku ora iso dirungokke ming seru tok tul treble tok ming niki ruangan ngoten lho akustiknya tidak mencukupi alon-alon dirembuk sing apik kowe rasa dadak ngrembuk perkara iki sing apik-apik aku wis rumangsa mbok kirani dadane Nata Mandura rumangsa aku doane karo Petro monggo kowe nyawang ora ning ngarepe Priagung Setonake Nayaka Punggawa Ndarawati komplit padha krungu kabeh yen to Petro wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa ayo aja ndodok nang ngarepe Nata Mandura nek pancen kowe wani ngadeg jejeg kaya Nata Mandura Prabu Baladewa kok teng grobyak aku nggo rombongan Mas Petro nek wis ngene iki ora ana sing wani karo Petro sampeyan ngunahi karo kula nek pancen pono ing paningal ngerti sadurunge winarah awas paningaling batin kula Petro kantong bolong dakwa dening Nata Mandura panjalmaning satru dinulung dening kula Petro kantong bolong ical wujude Nata Mandura perjineman setan godho lumayat nggih aja lomoyo jebul mata batinku ki cocok mula aku kok jejer Sinur Mandura kok parfume kok ora kaya biasane Sinur Mandura kok ambune batang oh lah panjalmaning mungsuh lah kok malah gendruwo kaya ngono ya nek iki nek ora tak cekel ora dadi bukti ngersani Sinur Prabu Ndarawati wae ora iso ngandhake nendi bapak kaya aduh Petro aku tobat Petro candak ora
Sapa? Aku abdi ning Pandya Betari Durga, Dedya Jaramaya. Oh, lah menus iki. Aku tadi sinuwun mandura barang nglembut pusaka supaya gampang gawe pati ning wong Darawati. Aduh, Petro aja, Petro. Aku kapok, Petro, aku tak melayu. Melayu kuwi ora entuk pengadilan kok melayu. Gus, Ndara Setyaki mangendika karo Sinun Prabu Sri. Duh, sapa ya mau ya? Prabu Sri Uning. Wah, cilaka tenan aku anggere sibuk ngene iki pikiranku ki ora tau cemerlang. Matur karo Sinun Prabu Sri Bathara Kresna Den. Niki lho, Setyaki ki nek dikongkon ora cekat-ceket. Kok ora ana wong teko gene gembruduk. Gus, Ndara Setyaki mangendika karo Sinun Prabu Sri Bathara Kresna. Nek nuwun sewu panjal maning nata Mandura menika si Jaramaya anak buahe sapa mau? Sapa? Betari Durga. Betari sapa? Wah, lalen. Betari Durga. Nah, Betari Durga Sinuwun Darawati diatur tindak mriki. Gus, punjenengan kok sumeneh nganggo dehem utawa ngono. Mangke to nek sampeyan iku wis rawuh. Mundur. Nggih. Iki apa Petruk sing dadi Baladewa? Nggih. Iki kaya Jaramaya. Inggih sinuwun. Sedaya kalepadanku. Aduh, Petruk, non. Aja to kapak-kapake. Iki wis kecekel wis wedi karo awake dhewe. Tok kapake. Ya. Tumbak cucukan. Ora ana wong apa-apa kok bengok-bengok. Wong ora dikapak-kapake kok Jaramaya. Nggih. Aduh. Aduh Petruk. Bela, iki lho tanganku di atas semua. Lho mboten napa-napa. Niki lho mang perspadake lho. Petruk aja edan. Mboten edan wali ora. Oh, iwel. Koprok waktu modal. Wong ora dikapak-kapake kok. Inggih. Eneng apa Jaramaya? Kepala bojo atur. Aduh. Petruk kok tak totok tenan lho kowe. Wo, kepidak ki apa? Rumangsaku kok kaya gendelan dit atusan kericik. Saida angger tak glyor rono kok sambat, glyor rene kok sambat. Mulane kok empuk. Waduh. Mules. Kowe iki sembrono wong kaya ngono kok dipidak dienggo dolanan nganggo sikil. Halo ora ngerti kaya ning ngapura. Karang penuke dindanake gler. Jaramaya wonten dawuh. Wigatine apa? Ha inggih nyuwun pangapunten. Namung badhe nyuwun inggih menika Sekar Wijaya Kesuma. Lho, arep nggo ngopo? Srana damel pejahipun Pandhawa. Lho. Lah Pandhawa kok arep dipateni iki? Lho menapa sinuwun boten mireng. Yen kowe bloko kowe tak uripi, yen kowe ora bloko aja kelakon dosa lak sampur. Para Pandhawa sak mangke sampun kepikut dening Betari Durga. Dipun papanaken wonten ing pakunjaran ingkang wujud reca gajah mapan wonten ing wana Krendayana. Dumunten kula kadhawuhan pados ringkih ing Sinuwun Darawati kedah pejah sareng kan para Pandhawa. Srana kula Sesinglana Mandura nyuwun pustaka utawi Sekar Wijaya Kesuma. Mekaten Diwaju, kowe adalah karepe dhewe. Ya, yen mangken kaya mengkono bali yo. Bali yo aku wis entuk keterangan saka kowe. Betari Durga ora bakal kelakon materi
para Pandhawa yen Nata Ndrawati sing meger-meger cetha penyawanging jagat. Oh nggih. Sigra bala kang tumingal pancampo samya matali lertate pileting kodo dan nyanggung mangun sang niti benjang sang aji micil ngati nyong ngedali wus Petro, lho. Lah kok kowe malah begogok ning kene iki ngopo? Lho, nagih janji. Lho. Nagih janji sing endi? Lah sampean wae ora ngendika to. Petro, nek kowe iso madhangake penggaling Nata Ndrawati, kowe tak kandhani bapakmu sapa? Monggo Sira Prabu Mandura ingkang saestunipun sesina kula ingkang sampun saged merantasi damel. Mila sakniki kula nyuwun dawuh bapak kula sapa? Petro, Nun. Nek kowe kepengin ketemu karo bapakmu, kowe tak kandhani. Wah, matur nuwun. Seneng kula. Ajeng kula jujuk nek pancen bapak kula niku isih kula arep nyembah dlamakane bapak, ngaturi bekti karo bapak. Nek pun mboten wonten ajeng kula dongake supaya bapak niku diapura sedaya keleputane terus manjing kasuwargan. Ngerti yo, bapakmu kuwi setemene aku ora ngerti, Petro. Mbok rika salin kathok kolor gelut yo. Lho. Mengarep jak gelute kok kon salin kathok kolor iki. Samane yo Nalendra lho. Ora mencra-mencre. Kaya banyu tumempang godhong sentre, bledra-bledre. Niki kula ning ngrungokke wis tenanan, direwangi Petruk kemringet kaya ngene kok. Ning ngendika mimpen apa Petruk? Tak kandhani ya Petruk. Nek ora ngerti karo bapakmu Petruk, aku ora ngerti. Lho menika ora ngapenak kepikir to. Edan iki suaramu padha karo aku. Mula kula niku sok payu-wayang wong. Nek payu-wayang wong dakwakane sapa? Ayo manut. Kresna ya gelem. Werkudara ya gelem. Lah ta. Apa ya saiki mangsa kaya ngene iki rame. Pun to, ora usah mengalihkan pembicaraan. Bapak kula sapa? Arep ngrebuk wayang wong barang iki maksud lu gimana? Edanane. Wong kok pintere kaya ngono lho. Lah pinter ya pinter ora pinter tenan ora dadi ponokawan. Bener ndika. Sinten? Napa kok takon sapa? Begawan biasa kula tak munggah teng Sabtawarga. Apa kowe kuat munggane Sabtawarga? Ah, sampeyan niku ora karo kabar. Sabtawarga niku sakipun yasa lift. Aku omongan karo Petruk ki suwe-suwe saya melu edan. Mula niku sampeyan mangendika bapak kula sapa? Petruk kowe tak kandhani yo. Nggih. Sejatine nek kowe takon aku ki, tak pikir-pikir kowe wong tuwa sing kurang gawean. Lho. Panjenengan menika titis dewa. Kula nggunakake kawaskitan panjenengan ngendikane Kang Paningal Sewu. Tegesipun panjenengan kula lantip ing panggrahita. Mula kula sowan teng Ndarawati niku ajeng nyuwun prisa bapak kula sapa niku panjenengan mesti prisa. Ning ngerti aku ora ngerti, mula aku wani kondo karo kowe. Yen to kowe tekan Ndarawati takon bapakmu kuwi janjane kowe kurang gawean. Kok kurang gawean? Mergane antaraning bapakmu karo Kresna kuwi lair dhisik bapakmu. Iya to? Nggih. Nah terus jalan keluare pripun? Kowe rak duwe kakang to? Nggih. Kakangmu Gareng. Nggih. Kowe adine Gareng to? Nggih. Mestine nek lair rak dhisik Gareng. Wah nggih. Lah kenapa ora takon Gareng? Laire dhisik Gareng, sing kudu mbok takoni kuwi Gareng. Gareng, bapak awake dhewe iki sapa? Lah nek Gareng ora iso mangsuli ya mbok jotosi wae ngopo? Oh iya ya. Lah iya. Aku ya dadak tekan kene barang iki ngopo to ya? Oh berarti Gareng sing ngerti. Lho mestine Gareng wong laire dhisik Gareng bangane kowe. Oh nggih, Dik. Lah iya. Oh. Nggih.
Nek ngoten iki kula tak teng omahe Gareng mawon. Lah iya wis parang ngono. Nggih, mergo nek yaketen iki Gareng niku ora tau lunga. Niku nek kena panas awake ting plenting kaya wong primen niku. Mula nek panas ngenten niku ora gelem lunga saka omah. Lah wis sakarepmu. Nek Gareng ora iso ngandhake, lah sakarepmu arep kok jotosi sakarepmu arep kok kapake sakarepmu wong kuwi kakang-kakangmu dhewe. Oh nggih. Oh iya. Lah iya. Nek kowe takon Bagong kleru wong Bagong ki adimu. Oh iya ya. Bener lho. Lah iya. Wah, oh semono ora ngendika wau-wau. Lah wong kowe tak kandhani ngeyel kok nggih pun ngoten mawon nek pancen keterangan sampean kaya ngoten kula matur nuwun sanget sinuwun. Pun diparingi margi kula bakal pikantuk keterangan tebuti bapak kula. Iya. Pun kula nyuwun pamit nggih. Ya sing ati-ati nggih. Tak takon karo Gareng. Lah iya. Dodok lawange. Tok tok tok. Aku wae. Sampeyan ora usah dadak nirokke kula, mengko ndak sampeyan iku ratu ora kajen. Oh iya iya. Tok tok. Gareng bukake lawang, Reng, aku teko. Kowe kene, Truk. Aku arep takon karo kowe. Bapake awake dhewe iki sapa? Nek Gareng mangsulane, lha aku ora ngerti, Truk. Bres ngono wae. Bres niku udan. Ora sok ngono kuwi to. Ah nek sampean lucu terus Petro nggone nggo endi? Sinuwun Darawati ki aja sok. Sak nonton YouTube sampean kita. Ora caturan. Napa kula goleki dolop? Ndara secaki kula gak cek mriki. Aja aja. Pun ngoten mawon sinuwun kula nyuwun pamit. Sing ati-ati nggih. Nyuwun pamit nggih sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kula tak takon Gareng. Iya, Petro. Nek Gareng ora ngerti, sakarepmu Purbawasih ana kowe. Oh nggih. Tekan omahe Gareng terus kula takoni mawon. Tok takoni apa perlune? Nggih. Ngoten mawon. Iya. Nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Parang sinuwun. Petro Surtiti ngati-ati duga-duga digawa. Aja nganti kaya bocah cilik. Oh nggih, matur nuwun. Dadi kula nek tekan omahe Gareng iki mangke terus takon Gareng, bapakku sapa? Ngono wae. Nggih. Pun nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Surtiti, kok Surni. Surtiti ati-ati duga-duga. Nggih, ngesaken dawuh. Nyuwun pamit sinuwun. Iya, sing ati-ati. Nek mboten ngoten ndak mboten ketemu bapak kula sinten? Iya, wis mangkat to. Nggih. Nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nek nganti Gareng ora ngerti. Kowe iki jane arep apa to, Kowe? Pamit kok bola-bali. Niki ra pun jam 4. Mengke dilongkas karo tengah jam buka. Monggo kula ora disang. Jaluk Dik, mestine pira? Ayo sak pawewehe nopo. Wong njaluk kok ngarani kok darani gedhor. Nyo. Nggo sangu kono. Nggih. Kok akeh men? Kuwi 500. Ikhlas? Ikhlas. Tok nggo tuku sego karo ngombe karo nggo tuku obat. Nggih. Perban. Oh nggih. Ku nek Gareng menyonyo utawa montrot-montrot tambahno sisan. Ketoke alus ning adu-adu lho sampeyan iki. Aku tuku perban barang kon merbani Gareng nek kula ajar, ora arep tak ajar nek ajeng kula takoni. Mangkat to Petro? Ya name jenuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik manglung mintonaken dewi kramanira kang kumirtane ngasta. Kang kumirtane ngastane ngasta. Setyaki wonten timbalan. Iki manono pawarta ingkang katemben tekan kalinganipun Kakang. Ih, berkahi Sulawa Prabu. Kadang-kadangku para Pandhawa dipikut dening Pandya Betari Durga. Kula Prabu pikantuk pawarta menika saking sinten? Saka Jaramaya ing nalika semana Simon Kanjeng Koko Prabu Mandura. Menika pengin butuhake Sekar Wijaya Kesuma. Kepareng paduka negara Ndarawati reksanen. Lho iya. Koko Prabu badhe tindak dhateng pundi? Aku ingkang bakal nyaketi ya kuwi aku njaran wujuding reksa gajah ning wana Krendayana. Yen ora pun Kakang kang luwari para Pandhawa. Bakal sapa meneh Setyaki? Lho iya.
Sembah kula ngendharaken Jengkar Paduka titip negara Ndarawati gawa ora bunga suraken. Kadingaren mulane kok pitike jago padha tarung. Pitike sapa? Pitike tanggane. Prenjake ya do ganter-ganter. Kalingane ana daya. Petro. Heeh, Kang. Aku sing sowan ana ngersaning Kang Gareng. Slamet to, Le? Pangestune slamet. De Petro wilujeng. Wo. Mbak Yu kok saya kuru kena gula. Nggih pun setunggal taun iki kok. Kok ngombe goleke obat-obatan herbal kuwi lho, Kang. Mengko ora iso suda gulane men lemu meneh, wis semen ra apa-apa. Wong kandhan-kandhanane ya ngeyel. Wong kena gula ki ra entuk ngombe gula nek esuk wedangan gula batu. Oh. Monggo nek sore nek ora dahar donat sing nganggo coklat kae Mbak Yu ora gelem mangan. Ayo wis piye? Nek kono iki kencokan penyakit ngono ki ra wis piye meneh ta, Tru? Ha iya. Wis tak kon ngombe obat-obatan ya ora tau diombe. Tak godhoke dong suruh ya ora diombe. Tak godhoke kumkuman iwak kutuk jarine Kyai Sepuh iso nyuda gula ya ora diombe. Tak tandurke godhong insulin ngarep kae rak ngrembuyung to, Tru. Gusti to. Kae rak kowe preh to. Menengo wae nggo ngapusi Mbak Yu. Wis tak akokke godhong insulin. Ya tak godhoke wit preh kuwi men gek modar wis to. Aku le ngingoni ya wis jeleh. Ora. Iki kok kadingalem, kadingaren. Kadingaren banget eneng apa ta wong adat saben kowe iki ya ora tau rene. Nek mrene ming apa jenenge iki riyaya tok. Aku malah gumun. Bareng mlebu omahe Kang Gareng kok beda karo adat saben. Biasane ming kathokan kolor kok iki kok sarungan mongko nganggo kalung. Apa jenenge serban kaya ngono. Belok Ramadan. Oh. Nek ra Ramadan ya kalung rantai. Ha iya. Ya ngepaske sasine kaya truk ibadah. Ya apik Kang. Heeh. Ana apa kok? Ora kaya adat sabene. Apa nek mara dayuh ning omahmu ki tanpa ana apa-apane ngene iki kok. Kaya kono gawe wedang kono to ora kaya wong sekeng. Takoni Dik Petruk ki senengane ngunjuk apa? Keremenanipun ngunjuk napa, Dik? Ya nek yaene iki ya nek ana kopi yo. Oh, kopi. Namung kantun sak sendok nggih jagani Mas Gareng. Teh mawon nggih. Ya wis teh ya arep. Pait mawon nggih. Gulane apa ora ana? Namung kantun sekedhik nggih jagani Mas Gareng ki mawon dinggih 3 dinten. Ya wis, wedang putih wis. Wedang kendi malah sehat. Oh nggih. Karo kowe rasa bali rene, iki rembugane wong lanang, rasa sok melu-melu ngrungokke. Wong wedok iki nang mburi. Wong wedok iki gaweane ming asah-asah. Masak. Manak. Rasa sok melu-melu rembugane wong lanang. Mboten nggih, kula tak teng mriki mawon. Eneng ngapa, Tong? Sepisan ngaturke bektiku katur Kakang ya, Kang. Tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pengestune Masmu Tampanana kula pundi nggo jimat. Ning apa? Kok kayane ana perkara sing wigati. Aku mau bar sowan Sinuwun Ndarawati. Lho. Ngapa? Ngetokke unek-uneke atiku kok. Ngetokke unek-uneke atimu sing perkara sing kepiye? Ya watuk kaya saya tua ki kena kenggonan watuk mergo udute disuda. Ayo udut ki disuda apa udut kok tambah dawa. Ki senengane kowe ki nek dikandhani ngeyel ora. Terus Sinuwun Ndarawati aku jane ngetokke unek-uneke atiku. Kang,
Kowe karo aku ki rak jane dudu anak Semar to. Mbok ora gawe masalah terus. Piyai semene iki padha ngerti nek kowe karo aku ki anake Semar. Dudu. Nek Kakang gelem jujur karo aku, kowe karo aku dudu anake Semar. Nek jane iya. Lah, gandeng Kakang Garing wis ngendika jane iya, mbok menawa penemune Kang Garing karo penemuku padha. Padha piye? Tegese aku kuwi duwe wong tuwa, duwe bapak, Kang Garing ki ya duwe bapak. Nek sak ngertiku lho to, sak ngertiku, kowe karo aku urip ki wis jaman jim, jaman semono. Lah iya. Tur jaman semono ki rupamu ora karo rupaku ora kaya ngene iki bagus. Apa iya? Iya, aku isih ndek fotone kok. Fotone jaman semono. Wah, tak mimi tak laminat apa jenenge? Laminating. Delok aku tak delok. Mongko fotone pas rangkulan karo kowe. Delok Kak. Sik tak eling-elinge. Oh, wis tak keke yangku. Asih dikeke kok foto sing bagus. Amen kono seneng e. Oh, wis ilang. Mula janjane aku ki ya duwe rasa kaya kowe kuwi ning aku arep apa ta, Truk? Bau sekeng wong ora duwe. Nek gegayuane kuwi kliwat saka kawasisan satu kabisane awake dhewe, mengko ndak dikira cecak ngendal cagak cebol gayu wulan kuta ngitung lintang pangeh kelakone jepak wurunge. Ning saurarane nek takon utawa kepengin anjene wong tuwa ora anu to, ora kleru to kan. Ora kleru. Terus Sinuwun Darawati dawuh piye? Ora duwe kakang to, Tru. Mbok kowe takon karo kakangmu. Kakangmu ki lahir dhisik kakangmu mbangane kowe. Mula kakangmu mesti ngerti bapakmu sapa. Terus aku matur, lah nek Kang Garing mboten ngerti teng pundi bapak kula, mbok jotosi wis. Sing muni ngono sapa kuwi? Sinuwun Kresna. Muni nek aku ora ngerti bapakmu kowe arep jotosi aku. Sinuwun Kresna dawuh kaya ngono. Truk, rasaku ki bebangan. Ayo, terke aku nek negara Darawati. Sik. Arep ning Darawati arep ngopo? Lho, gugat aku. Aku dadi Sinuwun Darawati kok ngedudu anake Semar kowe karo aku, didu nek aku ora ngerti ngandhake bapak ki sapa, terus arep jotosi karo aku. Ha modar aku. Ati mbang aku modar nang kene, bareng mati karo Sinuwun Darawati. Wis to. Ora usah dadak alman, wong kowe karo bojomu wedi. Dadak wani karo Sinuwun Darawati. Sinuwun Darawati kan ndika kaya ngono, ning aku ora bakal lakon tumindak kaya ngono to. Ha iya. Lah terus saiki piye? Nek pancen Kakang Garing niat golek bapak, aku ya niat golek bapak. Ayo, wong loro budidaya. Wong loro budidaya? Heeh. Carane munggah ning kayangan. Mbok ora aneh-aneh terus. Munggah ning kayangan kok aneh-aneh iki. Lho, kayangan iki padha apa piye? Kayangan ki pirang-pirang lho. Slendra Bawana, Nguntara Samudra. Ngarga Dahana, Swarga Maruta. Kuwi kayangane dewa-dewa. Kowe karo aku munggah kayangan, tong tekan kayangan dodok-dodok sing metu Yamadipati Modyar kowe. Dong apa iki titah jabut nyawane? Oh, ora sembrono. Arep ndi kowe? Kayangan Suralaya. Papane Bathara Guru, ya nek ning kono, nek lagi mulang. Ayo. Upama Bathara Guru ora kepareng ngandhake, munggah meneh reng ning kayangan sing luwih dhuwur. Ana apa? Ana. Kayangan ki tingkat pira? Ora tingkat pira ning munggahne ning kayangan ning Ngondarandir Bawana. Sowan Sang Hyang Asih Prana. Lho. Ning gone Asih. Yo, tak dudu yo mae. Nang muni nggone wong wedok kok apale ra jamak-jamak dudu Asih. Marsih kok Asih. Nek Marsih aku ngerti klawer to. Dudu. Klawer dengkulmu kuwi. Asih Prana to? Asih Prana. Ayo wis yo, nek arep ngene Sang Hyang Asih Prana aku melu, aku manut karo kowe. Arep teko piye iki aku manut, arep modal piye aku manut. Sing dadi pikiran siji apa carane mabur ning kayangan piye kuwi sing cilaka kuwi apa arep ning kayangan kok meneh anda
ora bakal tekan. Heeh. Monggo saiki nek mabur tikete larang. Saya nek lebaran ngene iki tekan 1 yuta luwih. Piye? Arep piye? Reng, apa? Ning tak kira kowe karo aku ora duwe keluwihan to. Anak Semar. Semar iki dewa, Semar iki pamomong. Semar duwe keluwihan, kowe karo aku ya mesti duwe keluwihan. Nek Semar pendak-pendak iso mabur ming nyanging-nyanging. Kowe kerep weruh to? Kerep. Apa kowe karo aku ya ora diparingi kekuatan supaya iso mabur. Loh, kowe dikeki apa? Aku dikeki. Ah coba nek pancen kowe dikeki, kowe mabur. Nek pancen kowe iso mabur, aku jangan mabur terus aja kowe dhewe. Sowan Sang Hyang Asiprana, Sang Hyang Bathara Menang, nanjeke ning endi bapakne awake dhewe terus. Tan Samar pamoring sukma sinukma ya winah ya wing asepi pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup piye aji-aji mulai arep mabur piye aku tak takon karo kowe kaya gleleng-gleleng kok nek ora iso kepruk watu mudar kowe rek apa aku dek pinginane rak jebol tela kidul omah tela pendem heeh tela kuwi tak bakar lek ku gawe mawa wah kayu pirang-pirang tak tumpuk kayu garing tak obong mawane mongah-mongah telane tak cemplungke nggon mawa plung terus arep sahur kae tak dudah waduh ateneh mateng banget pol matenge kulite tela tak klothoki suarane mak klitik-klitik bareng telane tak cokot mempur jane nu banget ning cangkem tak kletek meneh klitik-klitik tak cokot bur kemempur ning cangkem tak kletek meneh klitik-klitik tak cokot mak bur klitik-klitik bur klitik bur klitik-klitik bur klitik bur telek tak kira ki wong crita ebul matek aji ngaji Mbak Kartira kok iso tekan dhuwur truk ya wis keluwihanmu ya wis pancen kaya ngono kuwi edan tenan kok aku ming Mbak Kartira kok klitik pur kok sikile ora kambal kok dedel wah gendengku rompal wis ora apa sing diayaji ki ming kowe tok lho bareng tak sawang ngarepan buntet mburi ya ketutupan seng kidul kepalangan kali kulon kepalangan gunung ora ana sing iso dienggo liwat dilalak keparenging Jawata tengah jeblok dikpur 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 wedhus kok garene wadir waco modar ora entuk cagakanim kowe ora ngematke dalan kaya dik pur reng rasa cepet-cepet tak duduhi dalane ayo engko dak kleru terus ya